berita hari ini. Oh, boy kira berita kok bolak-balik kok ngene ae. Tak ngombe kopi ae. Suwe-suwe kelingan lembek Dik Mila iki. Dik Mila iki kabare yo apa iki? Dik Mila. Kok ayu kok widodari ngene. Wis tak turu ae, sik wis timbangane nganu turu sik weset. Aduh. Di bojo kok iso oleh turu ae gak mikir kondisi beras iki. Nipis sing bidang kate bronggalan tuh rembong watu krikil ngono iku. Mas Kanti. Oh, iya gak nyambut gawe. Iya, Dek, iki mang lho. Wah, untuk keturun iki mang, Dek. Manten anyar kok yamine wis turu lho. Iya, Dek, iki mang jane sepi sian kerjaane. Mangkane iki mang aku prei tak tinggal turu. Wis. Ya wis gak apa-apa Mas, adang duit buan. Iya, gak masak apa ngono, Dek. Wis bae masak apa tak kopi ngono lho. Kopi ini koyok ngene lho Mas Kanti, nek iki ya kopi kiran utang iki. Nek semangat nyambut gawe lho Mas, wong manten anyar mosok ngandalo duit buwan ya apa sampean iki. Iya, Dek. Lah iya iki mang lho. Wis tak jange kerja, wis kawanen nyambut gawe iki mang kok ya sepi. Wis ngene lho wis, nek nyambut gawe sepi, wong ya sik manten anyar. Iya. Ayo nganyari kasur ae lho ya. Iya wis, Dik. Ya, kumpul yo anyar. Iya. Ayo kumpul-kumpulan. Ayo. Lah apa sih pengen dipikir perkara mangan. Beberapa menit kemudian. Kumpulan langsung belanding ini gitu Mas. Salah mandi temen kumpul iki. Jamune sok jantan temenan sampai wetengku sok blending ini kumpulane sok jelek kok becak mlakune sisi nek kadung ngebok ngene iku lho. Intene apa, Dik? Aku iki mambengi mari jamu galian becak. Walah beta jamuran. Hot pokoke. Aduh. Lho, kenapa, Dik? Dik, kenapa, Dik? Karo iki. Gak apa-apa. Aku iki meteng tadi santet wong si Mas Kanti. Peno iku meteng iki lho, Dik. Meteng kok bentuk kok jemblem iki opo iki? Biasa kan ngene bodine. Iya, iki yo masalah. Wis, gak apa-apa, Dik. Aduh, Dik, wis arek kadung broset iki. Apa iki? Aduh, Sik pati mrejet arek kadung nggo gunting dhewe kadung kono. Kadung bayane dhewe. Aduh. Aduh, kadung projolan iki aduh. Aduh Mas Kanti gak kuat kadung brojolan iki masalah aduh. Mencolot arek iki jogging ketone bayi iki. Aduh tak ngledengke Mas Kanti. Aduh tarikan cepetan Mas Kanti. Aduh. Cuman nang ae sampean ojo kono tali kono lho buka-bukaan yo apa. Lho, Dik. Aduh. Dik. Ini apa iki, Dik? Masalah sih. Calo ti ketan kurang mangan kates aku. Aduh. Ketane pembukaan piro iki, Dik? Masalah 10. Pembukaan macam pembukaan pengajian. Aduh. Iya, sik, Dik. Kok sik. Sik. Lho, sekirane nganu, Dik. Wis ketok ae sikile. Iya, ketok lho sepatuane. Iki ketokane anget iki. Aduh, anakku meneh-meneh jelas kebre iki. Sik tak talenane, tak golek tali. Ngelerek bayi kira gak mutu-mutu. Aduh, cepetan.
Lu. Kong cilik ngono mak elek. Iki jelas bapakmu biyen niku napa nek tayo. Bayi gendeng aku niku kok elek, dudu anakku tak gedit kon. Dek, wis metu, Dek, wis. Wis, Dek. Wis. Bayi ganteng dhewe rek, bayi kok kebodero gedene ngene mbajatno. Guwone makne masalah naik kon jejak bayi setan apa ya? Bodi dobol kon iki lairane nyusahno. Lesu anak. Mas Kanti jokokno panganane arek iki anake lesu lho. Wih, apa, Dek? Apa bobor ta? Ojo sakno, jek gorong ono untune jok. Oh, sego lah. Iya, sik, Dek. Karo wak tempe tak dulangi kene lho. Salah. Iya, Kira, Dek, sik. Oh, Mimi cucu ah. Cucu apa? Cucu kulit tap-tapan aja rek, gedene. Malah bayi prejengan ngene sendok langsung ngewe jajal cek nang gelis gede wis langsung ngene mau sekala bebek tonggo. Wis nang yo nang cepet gede yo pangan wis langsung ngene wis kate giringan wis gas empok Gede. Pintar pendulannya Mas ya. Pinter Dek. Kesel lah ini tap-tapan. Oh, ya wis sak jupukne sik. Dar bayine wis. Sehat lah yo, nang sehat. Wah, iki mang tak pikir temen. Pungkasane aku ngipi iki mang. Hei. Ampun. Ngipi iki mang rek. Walah Dik Mila ngombe kopi sik.